Dulu orang yang kamu kakak seputar sahabat itu mesti noto titi tangan ganti foto teman kakak sampun kat istinggal cuman waktu salah sing berbagian saperlu hamil bocoro pasrah boleh kebareng ngatur begitu pasrah ulgaran 2000 ses wah yono cumi lulusan swaseno jalan bobo hati soho bobo tarno bangke yo katampi teben bobo jumiran cumi bobo jumiran jelajah bobo tarno so bobo sakiti kaki menikah kondir bareng toto kesampun wiji ambuk pilih sampun sama dekati sawi kebiri kang sekiyo sasodal kasubatu nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Hadana li hada wa ma kunna lillah tadiyullah an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nun kunjuk dumateng biyanipun para pepunden, para sesepuh, para bini sepuh ingkang sampun sinugra yuswa, ingkang ateges sampun suruh ing pepadhanging raos, ingkang tansah winengku ing kawicaksanan. Nun kunjuk dumateng biyanipun para bapa pangarsaning praja, pangemban pangbating praja, wiwit penjarinipun Bapak Kepala Desa Sumerambah, para pamong praja ingkang sampun kepareng lenggah, kula ngaturaken pangabekti estu panjenengan ingkang pantes gadya tupa paluti, kula ngaturaken jawatasta ingkang kanyurumaken. Kalangkung hormat kula katur dumateng piyambakipun Bapak Parsidi Ibu Katmi Sumrambah keluarga ingkang tansah sinungsungan songsong agung karahayun. Dirunggan kunjuk dumateng piyambakipun Bapak Jumiran mongko ingkang ngemban jejibah luhur mugia saged dados tepo paluti luhuring budaya bangsa Nusantara. Ngaturaken sedaya kekirang so kalepatan iya wit anggen kula marang Abiyantara nderekaken suwanipun panjenenganipun Bapak Suparno sekalian. Wonten hari kalenggan punika kula kepareng ngaturaken menggah bekaning sedya suwanipun panjenenganipun Bapak Parno sekalian ingkang humiring para kadang sedaya warga saking Kupen Kalurahan Jatiroto. Namung saderengipun kula ngaturaken menggah bekaning sedya ingkang utami langkung prayogi monggo tansah kudherekaken ngaturaken puja dalah puji syukur dherek manustung para ngaturaken rasa syukur wonten resanipun Gusti ingkang murbing dumadi. Iki karono wonten ing rahina kalenggan punika kita sami saged tempal nyawiji ingkang pariketah netepi reh darmaning Sudarma wonten madyaning bebrayan kanthi rahayu tepi salwirining Pancabaya. Panjenenganipun Bapak Jumiran ingkang sadungna bekten ingkang kula sepindhah kula ngaturaken ageng pamatur nuwun. Iya awit sowanipun panjenenganipun Bapak Suparno Sumrambah Ibu ingkang dinarubyuk para kadang sentara warga saking Kupen RT 3 RW sekawan Kelurahan Jatiroto Kecamatan Jatiroto sampun kepareng katampi kanyatan sampun kepareng pinara lenggah wonten ing sasana ingkang sampun sumadyo. Iki
Mugi-mugi Purwa Madya Wasana tansah manggih rahayu tebih salwiring rubidul. Ingkang kalih sowan kula kepareng inggih netepi perjanjian ingkang sampun kapetang wonten ing dinten kawuri inggih antawisipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Parsidi sekalian panjenenganipun Bapak Suparno sedya sami-sami netepi daramaning Sudarma iki linantaran tumurun wahyu judu manunggaling rasa jati putra putripun ingkang sesilih sang naning ayu Tri Astuti putra kinasih yanipun Bapak Parsidi ingkang sampun kepareng jinatu rami kalian sang Abegus Freddy Setiawan putra yanipun Bapak Suparno ingkang punika menggah lumaraping Sekar Cempaka Mulya Sasli inggih temanten kakung kula aturaken wonten ngersanipun Bapak Parsidi Ibu Katmi lumantar panjenenganipun Bapak Juna. Kajawi saking punika menggah sowanipun Sri Atmaja temanten kakung ugi kinantenan ubo rampe syarat sororo jangeping hapolografi ingkang sinebat piganto sing srakah saha tata negara katur dumateng piyambakipun para bapa ingkang kepareng angesuwi wonten ing Desa Paloman RT 3 Polaman RT 3 RW 08 Saradan Baturno Unggil Kabupaten Wonogiri. Kajawi punika inggih kanthi manunggaling cipta rasa miwah karsa tresna asih saking tiyangipun Bapak Suparno sekalian dalah keluarga ageng saking Kupen Kalurahan Jatiroto ugi ngaturaken satunggaling tali sumbangsih ingkang wujud redonaji ingkang sampun ginedhong wonten salebeting dranjang winadi kanthi pengajap ing mangke dadosa sarana raket keket susu peket anggenipun pas dherekan antawisipun piyambakipun Bapak Parno sekali Ibu sumrambah yanipun Bapak Parsidi Ibu Katmi kajiwasi menika ugi dadosa lantaran jurung pamuji dumateng Sri Atmaja temanten sarimbit anggenipun nembe jumangkahan jog wonten madyaning bebrayan ing mangke temanten sarimbit tansah hantut untut reruntungan kadya mimi ingkang nembe hamintuna jejeg jumangkah jajak jumujuk dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saengga saged dados tepo palupi kinacek mring sesami luhuring bebrayan tansah tumebekti dumateng Rama Ibu murakapi dumateng bangsa negari miwah agam ingkang suci. Yanipun Bapak Juniran ingkang satu kinabektin ngaturaken sedaya kekurangan saha kalepatan ambuk bilih sowanipun kadang kula sepuh yanipun Bapak Suparno dalah para keluarga saking Kupen kirang subasita miwah kirang tata krami mugi kepareng piyambakipun Bapak Parsidi sekalian Ibu Katmi tansah suka paring pangapunten dumateng keluarga agung saking Kupen Kalurahan Jatiroto. Ambuk bilih mangke pisowanan wonten ing siang kalenggan punika sampun pikantuk sasmika paripurnaning pepanggihan panjenenganipun Bapak Suparno sekalian Ibu miwah keluarga saking Kupen nyuwun pamit tumengser saking wisma paringgihan amung tansah nderek memuji mangestuti mangestungkor mugi-mugi gumelaring paringgihan prasaja ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Parsidi Purwa Madya Wasana tansah manggih rahayu tebih saluring padha bumi. Monggo kula ingkang dados sulih prabu saking piyambakipun Bapak Parno ambuk bilih anggen kula matur kirang jangkep kirang tuntut kirang pratitis inggih kula nglenggono habis saking handaping pangertosan
mugi keparengipun Bobo Parsidi Srali Ibu Katmi lumantar piyambakipun bubut jumiran tansah suka pangapunten dhumateng jasad kula. Ing wasana kepareng kula ndherek sesanti mangestuti mangis mengkara gumbalaring paregyan ing rahina kalenggan punika tansah mangis suka basuki dalah sukurna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pangandiga pasrah saking Bapak Siswayono minangka Sulsaryo saking Bapak Suparno. Emake juga tampi kanggo Bapak Jumiren. Wekdal kasbahaken matur nuwun. Ada Pak ya. Boleh berjabat tangan Bapak. Oke, lihat sini lagi. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, alladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Kalau nuwun menjanipun para pepunden, para sepuh, para aji sepuh ingkang satu bagya mulya, saderipun matur sumangga kita tansah ngunjukaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten ing ngri kalenggan siang sonten punika panjenengan dalasan kaula saged makempal silaturahmi wonten dalemipun kadang kala sepuh niki panjenenganipun Bapak Parsidi sakelongso kanthi pinaringan rahayu wilujeng boten wonten pambeng satunggal punapa. Boten katalumpen salam salawat mugi tansah kabur dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangkah mugi-mugi wonten ing yaumul akhir yaumul kiamah kawula dalasan panjenengan niki estu-estu dados penderipun saha pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak ingkang minulya langkung-langkung panjenenganipun Bapak Suparno ingkang sinudarsana saha panjenenganipun Bapak Wahyono minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Suparno ingkang satuhu kawula bektosi. Ingkang sepindhah kawula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Parsidi kapurihan nampi atur pangandika pasrah panjenengan. Nun niki ingkang sepindhah ngaturaken salam kalujengan, salam taklim kala tampi kanthi suka bingeng manah. Ing mangke kala aturna dumateng panjenenganipun Bapak Parsidi sakelongso nun niki supados ngraketaken pasederekan antasipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suparno dalasan Bapak Parsidi. Jangkep ingkang salajengipun hamba pikir inggih wau hamasrahaken niki Sri Atmaja pinanganten kakung ingkang seselih nilipun Raka Mas Bagus Predi Setiawan putra tanaya denganipun Bapak Suparno kula tampi kanthi suka bingeng manah mangke kula aturna dumateng panjenenganipun Bapak Parsidi sakelongso. Jangkep ingkang salajengipun niki sedaya kula ngaturaken syarat sarana sarabirabi ingkang sedaya kelawa sampun wonten alamatipun piyambak-piyambak saha ing mangke kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Parsidi mugi-mugi saged hangen-hangen panjenenganipun Bapak Parsidi anggenipun ngentos pituhus kang putra kekalih. Mugi-mugi sih kadar man panjenengan sedaya panjenenganipun Bapak Parno inggih menika dipun tampi dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Bapak Wahyono pinangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Parno ingkang satu kawula bektosi ingkang salajengipun hamba bilih ing kala wau badhe nyuwun pamit sampun paripurna ninggati pawiwahan prasaja kawula sagudra inggih menika saking panjenenganipun Bapak Parsidi
tebih raos panundung ambo bilih ngaturaken sugeng kundur samargi-margi sak tindak panjenengan dipun paringi yen menika ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi wonten pambeng satunggal punapa. Mekaten ingkang saged kula aturaken pinangka sedaya samira saking jenengipun Bapak Parsiti. Kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng pengendali wara ingkang wicaksana. Nuwun matur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pangapunten pasrah panampi saking para tuwa sampun pinuji kang jujeng derhing sambi kala.